Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Solih-solihah kelas 5. Ketemu maneh marang Ustazah Widya ing pembelajaran basa Jawa kelas 5. Dina iki awake dhewe bakal sinau babagan pawarta. Pawarta yaiku laporan kedadean kang wujud fakta lan aktual. Maksudnya, pemberitaan tentang sebuah kejadian atau peristiwa yang nyata dan dapat dipercaya. Contohnya, berita kecelakaan, lomba kejuaraan, berita tentang corona, dan lain sebagainya. Ciri pawarta kaping pisan yaiku tinemu ing akal atau logis. Kaping pindho narik kawigaten para pembacane utawa menarik perhatian para pembacanya. Kaping telu informasi pepak lengkap ngamot 5W 1H. Apa iku 5W 1H? Unsur pawarta utawa babagan kang kudu ana ing pawarta ana 6, biasa diarani 5W 1H ing basa Inggris. Kang kepisan ana apa kang nakokake barang utawa objek ing pawarta. Kang kepindho ana sapa kang nakokake tokoh pelaku ing pawarta. Kang ketelu ana kapan kang nakokake wayah utawa waktu kedadeane. Kang kepapat ing endi kang nakokake papan panggonan kedadeane. Kang kelima ngopo kang nakokake sebab kedadeane. Kang keenam ana kepriye kang nakokake alur kedadeane. Miturut jenise pawarta keperang dadi papat. Kang kepisan miturut isi pawartane, misale pendidikan, politik, ekonomi lan liyane. Kang kepindho miturut sumber oleh pawarta, langsung waktu kedadian, opini utawa pendapat masyarakat lan campuran. Kang ketelu miturut bobote pawarta, asli urung ana tambahan utawa sampun ditambahi. Kang kepapat miturut sumebare utawa papan panggonan wilayah penyebarane pawarta, iso lokal, regional, nasional utawa internasional. Supaya luwih paham maneh, ayo dibuka buku Tantri Basa Jawane waca 22 nganti waca 26, diwaos, dipahami lan aja lali. Poin-poin pentingnya dicatet ing buku tulis. Alhamdulillah cukup sakmene anggone awake dhewe sinau keweruh basa Jawa dina iki. Mugi manfaat, mugi barokah. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.